ini gundul pacul. Gundulnya dipacul. Lu ngomong sak penakmu dewi lo. Lah iya. Sak gundul dipacul lo, kena gundulnya diwadahi lo. Diwadahi kok. Gundul diwadahi. Diwadahi wakul. Gundul ini diwadahi wakul. Ayo. Malah kaya dadu. Dadu. Hari kaya caos gue. Oh salome wapie ya, wiki gosok. Lah diwadahi wakul. Cucuri caos karo kecap. Mau panganan. Iki begiki meriah mau. Meriah. Meriah. Ono tarian. Tarian. Saka Surya Sumirat. Iya. Iya loh. Oh aku takok panitia kok. Potongane gapura. Kowe kaya tembok. Ya setel no aku teboke kowe gapura. Lah iya padha. Kowe apa wong loro iki lho disawang kaya kae lho. Apa? Lah kowe dhuwur lho. Wah, mekoro. Heeh. Lah iya. Motone kowe cringis tuntune. Ya kowe motone apa aku kan. Lah iya. Rongos kowe. Eh? Ha he, itu kowe kupingmu iku ora. Aku rada budak aku. Kowe bengi iki sing mersani iki lho. Wah. Nom-nom. Opak sakmene bani madhep rene kabeh. Lah dalah. Kuwi jane ngomongmu kuwi lho. Lah ngomong ket mau ngomong lho. Ya madhep rene panjenengan panggunge iki neng kene secara otomatis. Ya to. Otomatis kok kaya Tamia wae. Secara otomatis, secara tidak tetep madhep rene mergo panggunge neng kene. Alah lho kok ana sing madhep rono. Endi? Iya kae. Heh. Eh biasa nak madep rono yang kuyo sanggon-gonnya gur sangobat ni dek. Eh sangobat. Lu opo loro kok sangobat? Loro. Lu kok sangobat tu obat opo? Obat tabit ni ini lo. Terbalik kuyo ditutul-tutul ke? Tak waplok lo. Oh kaya kuyo neng kuyo dua kok so. Wong ini yo nganu sing cerdas nolo. Eh? Lo. Saurarane kuwi suara kenalpot banteri ra umum. Kengko nek kebanan ya bingung kengko. Lho, ora masalah, sepenting suarane banter. Ora banter wong kebanan WA kancane tulung derek kok. Derek banter-banteran. Masalah cerdas ora-orane iki aku ya sekolahku dhuwur. Alah, ana sekolah dhuwur iki sekolah apa? Loh, aku wis anu apa nganu pemerintah. Lho. Nganu pemerintah? Lho, kowe salah lho kowe. Kok salah iki? Kok iso nganu pemerintah iki to? Mengikuti pemerintah. Aku saurarane iki SMA. Lho, iya to. Kuwi wis tingkatane kuwi wis lumayan dhuwur. Wong nek omong kok gacung ngomong ae. Kok gacung ngomong piye? Oh, ket mau ngeses ae to. Bocor. Kowe ngomong mau apa lulusan apa? SMA. Jabang bayi. Kowe iki jane mudeng apa ora? SMA. Lah iya. Lah kok SMA iki lho apa? Lah ya bas sedih sempit to SMA. Aduh. Wah, wong ae gawe ukara dhewe. Lah saking cepete saka sedih sempit sempa. Ah ukur SMA kok kemetak le. Saurarane iku wis program pemerintah. Alah. Lho, lah termulkot. SMA. Lah kowe iki lho. Iki karepe tetep apa aku? Alah. Lah kowe iki apa? SD no. Duh, tak kandani ya. Neng ngendi-ngendi. SD karo SMA ku dhuwur SMA. Alah padha sapa ku SMA pirang tahun? 3 tahun. Lah sekolah 3 tahun kok kemlinti aku sing SD 6 tahun ora kemaki kok. Kuwi iki piye iki? Alah kemlintimu lho. Eh, ngertimu ya apa? SD karo SMA kowe takon piyayi semene kabeh. Kowe ngerti lek SD karo SMA itu tingkatane dhuwur SMA ya. Saiki ngene. SD pirang tahun? 6. Nek SMA 3. Nah, oke di. Oke 6. Lah iya, oke 6 kok kowe kemaki lho. Eh, ora perkara oke tingkatan. Tingkatane SD karo SMA itu dhuwur SMA. Lah sing takon dhuwur sapa? Aku ora takon oke di to. Wong ora genepe kok dadak kemlinti e. Oh. Ora usah nganu kowe. Aku ki wong normal. Normal delok apa-apa ku genep. Nek ya to ki. Nyoto kowe wong SMA tenan lho tak delok. Genep ya. Jitek 2 3 4 5 6 7 lho, 7 gur 7 lho.
ngono ajare pinter SMA kon di. Mosok sudo. Alah. Wong driji ora. Nek kono ki sudo. Driji ragut ora kemetrak. Dulu. Eh 10 yo. Alah, yakin 10 yo. Genep jitek loro telu 4 5 6 7 lho. Driji gur 7 lho. Ngono kok ngomong genep. Mosok 7. Mosok wae. Iya. Ngono kok SMA. 10 ya kowe coba itu ngeneh. Jitek. Ses. Iki sing marai. Apa? Apa enak itu ngitungan kok jitek loro telu papat enam itu. Ha iki tek siji, kowe entek telu. Lah aku lek mbok tek ping telu antek drijiku. Apa enak kok hitung-hitungan jitek kuwi jenenge akal-akalan. Yo Pak. Ha timbangane kowe drijimu punjul. Eh, sik ta. Kok iso kowe iki drijimu kuwi kakean, kowe iki ora kurang pas pada. Ora mungkin 10 lho, kakean drijimu kuwi kok masamu 10. Kakean wani diitung lho. Diitung iki ora lan gedhek. Heeh, iya. Heeh. 1 2 3 4 5 iki piro? 5. Simpen. Iya. 10 9 8 7 6 piro? 6. 6 karo 5 piro? 11. Lah iya. Oke to. Kowe iki sing kowe iki sing ora permono nyawang drijimu. Apa enak hitungan kok jidek kuwi jenenge akal-akalan. Delok iki genah, delok hitungan teh. Piye to iki? Hitungan. Itu hitungane genah koyo aku. 1 2 3 4 5 iki piro? 5. Simpen. Heeh. 10 9 8 7 6 piro? 6. 6 karo 5 piro? 11. Lah, delok. Piye to? Iki 5 disimpen. Simpen. Terus iki 10. Lah, dalah. Apa ono ngitung kok 10? 4 5 kudune ya 6. Ya memper ngitung kok kono ya tetep 11 dadi. Timbane jitek loro telu. Driji kuntek. Lah coba saiki kowe ngitung. Siji nganti teko 10 basakno Jawa. Alah. Yo nek SMA. Bongs, basa Jawa ki aku ki dhisik juara. Entuk 9. Alah jali entuk. Siji teko 10 dibasake to. Alah. Disawang. Karo dirungokke. Yo. Setunggal. Kalih. Tiga. Sekawan. Gangsal. Benar. 6. 7. 8. 9. Sedasa. Alah. Lah salah 6 karo 9 kok ora bubasake ngopo? Lho. Piye to iki? Piye to iki? Siji nganti teko 10. Lah ya dibasake to. Lah salah 6 nganti teko 9 kok ora bubasake. Eh. 6 tekan 9 kuwi ora enak basane ya. Ah ya eneng ae kok. Ya ora enak kowe coba. Kowe wani buka kudu wae iso nutup lho. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Oh. Gangsal langkung setunggal. Gangsal langkung kalih. Gangsal langkung tiga, gangsal langkung sekawan, sedasa. Lho, ngitung ki ngono dibasakne. Apa enek basa kok langkung-langkungan ki? Lho, apa iso cukup itu yo, gangsal langkung kalih ngono. Tubas apa tempe gangsal langkung kalih ngono. Apa enek kowe nyoto basa? Ha, saiki dibasakke. Yo. Yen basane kulon apa? Kilen. Yen etan ya wetan roh yang lor ler yang kidul kidel oh apa ada bosok kok kidel iya dibasake iya ya karo hitungan mah lho dibasake bosok dibasake lho yang kulon apa ler nah yang etan wetan yang lor ler yang kidul kidel apa ada bosok ajeng teng kidel ngono ora enak. Lah kowe poso? Lah yo iso no. Ombas. Kulon, kilen, etan, wetan, lor, ler, kidul, ngajengipun ler. Lah. Yo piye nek ngajengipun lor yo. Yo timbane langkung-langkungan. Apa enak hitung-hitungan kok nganggo langkung. Iki iso Jawa kuwi mau. Yo iso no Jawa kok. Iki aksara Jawa ana caraka kuwi ana pira? 20. Alah goblok. Kandha sapa? 20 ya. Ana caraka iki ana pira? 20. Ana caraka datasawala monggo data iki lho sapa? Lho. Kowe iki takok grup Jawa to? Ana caraka. Ana 20 ya. Ora iso ana 5 kok iso. Kowe iki aja ngowahi kurikulum lho. Ya ora ngowahi 20 lho. Saiki 20. Ana caraka ya kok enek 5 pi? Perjine piye? Lho.
Ana cara kodoto sing takon doto sapa? Lah kowe takone? Aku ora takok to. Ana caraka, ana pira? 20. Lah iya kleru wong ana caraka nggur teko 5 ngono lho kok iso. Ana caraka. Nah, dotone ora mbok takok. Ora tak takoke wong beto kok. Oh, apa enek kok beto? Rumah saku iki acara iki mau gayung banget. Gayung. Enek tari-tarian. Heeh. Nah. Sendra tari Ramayana. Sendra tari Ramayana. Kita memperingati ulang tahunnya balik abang sing 100 siji ulang tahun? Lah kok sego berkatnya enak ramo? Enak kita mau sisir itu tak ngengei ngengei apa? Sego lagi? Lagi? Awas dikukut tok jadi kan wah kita cekatan ngono kuwi lho saking cepete lho kita randang teko-teko lho ini apa dhewe toto-toto arep dadi mantene Sukro iki ya sing penting wis ditoto kabeh lha iya no iki manten wis kabeh mau tak cepake nah dadi manten iki cukup sepisan kanggo selawase oh iya